manungsa ngucap kalimat la ilaha illallah mongko kowe bakal jaya donya jaya akhirat. Kalimat la ilaha illallah niku adalah kalimat iman. Nek kalimat la ilaha illallah niku sering diucapke teng lesan, sedina pisan, sedina pindho, sedina ping 100, sedina ping 1000, dangu ucapan kalimat la ilaha illallah niku badhe nancep meresep teng jero ati. Akhire kula jenengan duwe iman. Iman apa? Meyakini la ilaha illallah tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi nek sering diucapke tiap dina ngoten niku mungkin nancep teng jero ati. Lah jenengan yo saya kula jenengan iki lho ngrungokke lagu ra sengaja sing disenengi. Apal mboten? Mesti manuk-manuk dhewe. Padahal ora ngapalke lho niku. Sampai mancep meresep teng jero ati. Lah apa kowe apal? Lah aku seneng. Napa meleh kula jenengan kudu seneng. Gelem ra gelem kudu seneng. Karo sing gawe jagat. Wong bakale kula niku jenengan bapak sowan Jawa Utara. Dari kalimat la ilaha illallah niku monggo sak mampu kula jenengan wonten